Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kita bab sing kaping 96. Yaiku aniyakuna yen to ana laka kaduwene sira. Apa izun gawe keagungan layafna kang ora rusak. Tendun dunya niki pados kamulyan, pados keenakan apa pados kasengsaran, Pak? Kamulyan pengen mulya nggih. Ora pengen sengsara, Pak. Dan sengsara sing garai sinten? Awet dhewe. Nggih, kalau lanjut ke malih. Fala tastafi jannaka. Mongko aja numprih golek keagungan atau kamulyan. Ya izin kelawan keagungan yafna kang ora rusak. Kang rusak. Kuncine dene napa? Nek diparingi kamulyan, rada penak sithik diwehi rezeki awake sehat. Aja pisan-pisan ngegungno kamulyane, aja ngegungno derajate, aja ngegungno kesugihane bondone. Sejatonipun kabeh sing nang donya niki bakal rusak. Nek pengen mulya ngegungno asmane Gusti Allah Taala. Lah pripun jenengan diparingi bondo ngeten iki, alhamdulillah dikai bondo cukup iso mangan penak rezekine tenak jenak. Niki sedaya peparingi Gusti Allah, pun ngatos sedikit terujub riyak sombong ing jero kalbi, nek iki peparingi makhluk. Bakdo bayaran jeneng nyambut gawe seminggu pisan bayaran. Remen mboten, Pak? Seneng. Tapi pun ngatos pisan-pisan aku diwehi rezeki iki saka bosku. Lah pripun bosku sebagai lantaran aku diwehi rezeki saka Gusti Allah, niku tanda-tandane jenengan pengen mulya. Terkadang tiyang kathah supine. Supine pripun? Kaya iki diwehi makhluk. Jenengan sehat nikat meniki rumangsa sombong boten. Rumangsa awake sehat gemedhe. Tapi begitu kairdase ngelu, awake mering lagi krasa gusambat Gusti. Cetok, Pak, masa Gus. Kok sepaneng mon to? Oh, mboten. Intinipun napa? Nek pengen mulya, pengen penak, aja pisan-pisan memulyakan barang sing rusak, barang sing ora abadi. Ning donya niki renek sing abadi. Ning donya niki kabeh bakal digawa, ora iso digawa mati. Jenengan duwe rezeki akeh bondo akeh. Kuwi ora digawa. Kejaba disedekahke ganjarane ngalir. Jenengan gadah pangkat dadi lurah misalipun ya. Kekuasaan pun ngantos mulya muja kekuasaan bondo. Jenengan gadah dulur, gadah kanca duwe pangkat derajate dhuwur dados lurah atau dados jenderal, pun ngantos pisan mulyakno dheweke. Dulure panjenengan kanca bener dikai kekuasaan, dikai derajat niku kanugrahane Gusti Allah. Jenengan kok mulyake mungkin bakal tertipu. Lah pripun sedaya niki titipane Gusti Allah. Nek ngantos tertipu jenengan malih pripun ibadahe ora sampurna. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Iki paham Pak nggih? Kula lanjutke malih berata. Dijelaske malih kabeh. Alaqo utawa paring minal khalqi saking makhluk. Nek pilih makhluk Gusti Allah paring dumateng panjenengan sebagai lantaran. Hermanon iku hermanon dadi kelingan, dadi hijab, dadi panutup apa? Wal
kelingan, dadi hijab, dadi panutup apa wal makum utawi nyegah minallahi saking Gusti Allah taala. Ya dijelaske malih ten mriki Pak. Alisanu kang sing bagus. Dijelaske malih nek jenengan diparingi makhluk, diparingi padha menungsane. Duka niku pangkat, duka niku derajat, duka niku rezeki. Kok jenengan muja mulyakno wong sing ngowahi mau, hati-hati jenengan tertutup hijab cedhak marang Gusti Allah. Tapi nek jelas agak nikah aku diwe pangkat derajat kok Gusti Allah lantaran si A, lantaran si B, ya niku iso pareng Gusti Allah, iso cedhak Gusti. Menungso niku kadang lali niku nalika diwehi kenikmatan apa diwehi kasengsaran, Pak. Kenikmatan. Terkadang kenikmatan niku napa? Niku ujian saka pangeran. Menungso niku diuji dengan kasengsaran, sengsara, niku eling pangeran rata-rata. Tapi diuji kali kenikmatan biasanya menungsone lali. Ya dijelaskan ten mriki niku dadi napa? Dadi hijab tertutup panjenengan parek ning Gusti Allah, cedhak ning Gusti Allah. Dadi intine apa? Nek napa kenikmatan aja pisan-pisan mulyakno wong sing maringi nikmatan, mulyakno wong sing ngowahi pangkat derajat. Sedayane pun lantaran Gusti Allah bagi mulyakno jenengan. Nah, Pak nggih. Dengan oleh rezeki bar kerja seminggu bayaran, aja pisan-pisan berterima kasih sing ning juragane. Terima kasih neng pangeran. Lah pripun nggih maca alhamdulillah Gusti Allah paring rezeki. Lagi matur nuwun neng makhluk sing dadi lantaran. Matur nuwun ning Gusti ning juragane. Tapi matur nuwun sing ning Gusti. Iku kesane boten tutup jenengan parek ning Gusti. Nek jenengan langsung tandha syukur marang makhluk padha menungsane hati-hati. Itu dados penghalang jenengan nyedak. Agar atine sing dikuwatir napa? Atine luput, atine lali. Nek lali ngibadahi malah. Termasuk jenengan tasih saged ngurus ngaten-ngaten iki Pak. Jenengan diparing nikmat iman, nikmat Islam sing tanpa ternilai hargane. Jangan bayangke Pak, jam 11 dalu ngeten iki 11 malam ngeten iki wong padha ben istirahat jenengan tasih sareng sujud marang pangeran. Iku kenikmatan Gusti Allah. Jarang wong diparing sujud parang pangeran dikek kesempatan iki jarang. Dan pun tanda atus untuk makasih. Awas sehat. Muga-muga terus berkah ridho jenengan, Gusti Allah ridho terus berkah panjenengan sedaya. Amin. Ibarate selapan dino pisan. Baterai dicas atas iman Islam lan Gusti Allah. Nah, mulai sing rutin Pak nggih. Jam 11 ini lagi mulai. Cara niki kula mulai jam 7.30 siap mboten Pak? Siap. Ben malah jeneng malih. Pergi kula sing gosan jam 7 nembe mulai ngantos subuh. Ngantos subuh ora turu. Pun mboten napa-napa lan-lan mawon. Yen niku mulane magrib nembe mulai. Terus mulai jam 09.00 niku mulai jam 11. Jam 11 man tiange padha-padha gletak pun ngantuk ya. Jam 1 malah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lebalin malih Pak nggih. Dadi pun ngantos pengen mulya, pengen bejo, pengen penak ning alam dunya niki aja pisan-pisan gantungno kamulyane karo makhluk karo manungsa. Menungso niki makhluk cuma lantaran Gusti Allah sing paring kambul. Gusti Allah niku paring kepenak ten alam dunya Pak Nisen. Nek gelem wong kenceng nglakoni perintah Gusti ninggal larangan Gusti Allah bakal dituntun karo pangeran. Kok nek kesrimpete menungso, susah menungso berarti pripun? Menawa menungso niku lali karo pangeran. Akhire ditegur karo Gusti Allah. Nalika dikeki cukup bondo donya penak lali ibadahe. Sing 5 waktu dadi 3 waktu misale. Terus Gusti Allah negur paring kasengsaran kayak musibah. Saged Pak nggih, gedaya Pak nggih. Dadi Gusti Allah iku paring mulya ning donya. Kok. Kok enek sengsara menungso berarti menungso sing lali karo pangeran. Nah, nek kesrimpete menungso susah menungso berarti pripun? Menawa menungso niku lali karo pangeran. Akhire ditegur karo Gusti Allah. Nalika dikeki cukup bondo donya penak lali ibadahe. Sing 5 waktu dadi 3 waktu misale. Terus Gusti Allah negur paring kasengsaran kayak musibah. Saged Pak nggih, gedaya Pak nggih. Dadi Gusti Allah iku paring mulya ning donya. Kok enek sengsara menungso berarti menungso sing lali karo pangeran.
kula jenengan banter-banter nyedhek ning pangeran ngaten Gusti malah cedhek kali jenengan kula jenengan. Supaya pripun ning alam dunya dituntun karo Gusti. Ben penak. Cara wayang dicekel dalange. Dene walang mboten wayang nika mboten dicekel dalange, nglimpruk nang malam. Nganggur. Lah jenengan iki kok gak dituntun karo Gusti Allah terus piye? Wis gak ngibadah, nguber donya begitu mati donya ora digawa mati. Terus ten akhirat sangu. Gak duwe sangu. Bojo ayu ya ditinggalke. Nek duwe bojo ayu. Mboten dilirik tanggane nek sing bondo akeh ora gawa mati kejaba disedekahke. Napa mobil apik ya diparingno anak turune gak sedong mati kan. Tau bae ten akhir hayat ape mangan enak bae lor setro. Wis gak menang. Terus dipun mangula kula jenengan iki diparing seger waras, nikmat tunjukna kenikmatane syukuran Gusti Allah. Pripun utamane pun sujud marang Gusti Allah. Pak kula jenengan iki dipun istiqomah mawon. Kula nrimo takdir panjenengan Gusti. Kula matur nuwun dhumateng panjenengan ya Allah. Paring sehat selamat muga-muga kula angsal ridho panjenengan saged ridho panjenengan saged sedaya keluarga kula saged mlebet ing swargane panjenengan. Sallallahu Muhammad nggih. Dadi bab sing niki wae jelaske napa nek pengin mulya pengin bejo aja bergantung ning makhluk. Kabeh digantung ning Gusti Allah, makhluk sebagai lantaran wae. Nek sampe bergantung ning makhluk dadi hijab jenengan malah adoh karo pangeran. Akhirnya ora dituntun nek karo Gusti. Allahumma shalli ala Muhammad. Ada pertanyaan, Pak? Cekap nggih? Jelas nggih? Saya kedik mawon. Nah, saya kedik mawon. Karena kabupaten orang yang masuk. Jadi ini pun dalu niki kabeh nek diparing kenikmatan syukur nek Gusti Allah. Lagi tindak terima kasih karo makhluk sing dipilih.